Urung sabar. Urung moni segini Sing ya. duwe pembar. Seneng ora sabaran ya. Iki wajib. Nggih. Dewek Ora cok inox ya. nabuh, Iya. ana sing ngibingi. Iya. Siki kudu ngibing, ana sing nabuh. Iya. Oh, wis ngono. Bro. Ayo Mas Moko. Ayo Moko.
lambi teles tinggo baik. Ya. Jos. Jos. Keol. Darah
jan malah jantur gitu kang ngetul orjen. Alah. Iya. Iya, niki ngapunten ingkang wonten mriki enten wong jasate Pak Edi niki Mbah sinten, Mbah? Mbah. Alah, iya. Malah gerengan. Sajane kudu metu. Iki ber kudu disewok ora ber iki ber. Disewok Tupal tapi. Ora oleh karo iki sing ibune. orjen kesurupan. Iya. Kesurupan indang kidang apa indang anggang-anggang Ini kita. apa indang rengos ngah ngoh ngah ngoh. Darane benak banget men wong joget. Iya. Maido waranu. Iya. Nggih, niki ngapunten pakai nadil nggih. Pakai nadil niki perintah Marius. Ya, Marius. Marius. Udah. Menyedem. Ya, coba yo malah. Ayo sudah ada. Iya. Ya, Mas. Heeh. Mas, iki kon perintah batire ya siki wong anu perintah ya kudu pinter makan dewek. Iki wong Pak Woko kendrangi Pak Kiai Bima pengen arep ngibingi. Mas Woko Iya, iki Mas Woko. dikendengi. Ayo Adik menyat malih. Ah. Ngibing malih ayo Adik dia. Apa ya Dibatiri. ber Iya. apa nandure ya Iya, apa nandure kok urip nandure, Bri? iya. Apa nandure? Apa nandure Iya. apik ya dokol apik, nandure ala ya apik lah pada sing dokol. Ijo-ijo manggo diding-ding. Nggo. Ora Ora kena. Ibune kan cepak bapak-bapak ketotok karo kae gelem kowe. Iya. Iki- Kowe bocah katok kudu manut ya. Kudu manut. Iya, wong bocah katok kudu manut. Oh, Napa ibune saking mriki badhe tumut niki? ya nggih. Monggo. Ibune. Miki. Ibu. Ulah jan. Apa-apa kata yang jebule. Heh. Iya. Iki arep bar sapa ki ber? Anu Adek, ayo. Ah. Pompong urung sekolah. Iya. Iya. Esok sekolah sih ya. Kelas Kita- pinten, Dik? Kelas 9 ya, muka-muka jadi bocah pinter ya, aja bosan-bosan terus belajar kok. Besok Ngebet. dulu bapak buh parane. Sih, ngebenek luru pasangan aja sing Aja sing kaya gue. Kayak iki. Delok rambutnya nih hijau kayak kan urung mateng. Iki sih mending ijo, iki Iya. malah kebakaran banget. Ki ande wingi telik neraka. Oh, terus? Logo panas balik Oh. maning. Iya. Iya. Ber, iki Iya. berarti kon ngendang Mas Woko. Iya, Mas Woko kan ngendang. Terus Tukang ngendangnya iki kon tukang ngibing. ngendangnya kon Iya. ngibing. Main adil ya, Mas. Adil. Adil. Mau tukang orjene nganti kesurupan, Ayo, ngendang Bro. apa? Oh, sak kedewal-kedewe. Anu abang kae Iya. panas. Apa ning iki? Niko nembak dipatiri plunane. Putune, Putune. punane. Wong ngek nom banget kaya kuwe jar kuwi rong mbek Nom, putu. iki nom. Ayo. Ayo, iki ber. Yo.